DJ. DJ. Get some.
duit untuk elang orang. Kan nak putih. Mungkin buat gear apa weh? Angin kondor mlebu. Sing ndi? Mburi. Mbok wis ceklek kabeh wis ewe. Ceklek iki. Oh, kawe nek mburi dikayangin angin mosok gak mlebu. Kok kene mlebu lho. Kok kaca iki? Kok kaca. Nek kok mburi gak masalah. Spoiler. Sing buri, spoiler buri. Ya pas kami ngerti wis ganti-ganti. Enak kurang sing buri. Neng. Yo. Duan ngono terus. Cocok cocok orang ini. Dua jalan ini belum tak bongkar berarti untuk bongkar dong. Okay, you're not going to do it.